Hego. Ibu dapur ke? Ibu tukang ubah-ubah. Ibu dapur tukang sulit-sulit. Jogetnya nang pawon. Nang pawon iya. Ya pancen sih. Apa urung rampung golek liwat? Sing gadah hajat. Oh iya, Pak RT. Pak RT. Monggo. RT monggo. Pak RT. Mriki, Pak. Pak RT monggo. Punten iki piyayene punten. Derek beksan, Sing derek pundi joget. piyayene? Niki sing agung. niku. Batik lengan panjang nggih, Pak. Nggih. Nggih. Pak RT. Ayo Pak, monggo. Ayo Mas, dicak mawon. Niki mike mboten dugi Pak sinten iki pangapunten? Ayo Pak Devi. Dicak. Pak RT, monggo. Engkang kagungan hajat e. Monggo Pak kula pun mriki niki lho. Nggih. Leres Pak ingkang prau kagungan mriki hajat. saking lo gending kula mriki. Oh, Ya, orang nama dalam. saya ditolak mentah-mentah. Oh, ditolak saya. Ngapunten Mbak iki. Estu Pak niki mboten ngajo Amin, nggih, mangke Pak. saestu. Oh, nggih. Nggih. Aman tentrem. Ibu dapur. Pripun, Bu? Goyang dong, masa jogetnya nang arep pawon. Dipinangani lho. Yang panas banget nyong iki dah. Mulane metu. Silar sile